Dibacutake. Ya. Saiki genti Mbak Tatin. Ya, Mbak Tatin sik kepareng jumeneng. Monggo. Ki ana layang tiba meneh keri no. Saking Bapak Siadi saking dusun Samban pengen nyekar tembang Caping Gunung. Aja dipleroki, matur suwun. Oh iya. Saking lereng Kendali Sodo gunung. Wah. Ngendi, Mak? Embuh aku ya ora dong. Saka Kendali Sodo iki apa Trayana men sajake. Nek critane ya Sumawana nek ora kliru lho, Nok. Iya, daerah kono. Dhuwur kono, ya. Ya tinembang. Sugeng dalu. Sugeng dalu. Wah, ya iki. Kejaba Elisa ya iki sing lagi viral, Nok. Iya. Napa? Mbak Tatin iki. Yang menggemaskan. Hah? Yang menggemaskan. Oh, tenan. Aku sing juragamu dhewe pengen napuki kok saking Jenenge ora gemes nek ana kuwi ya. Lah piye? Lah wong gemes ki kadang kala sok nabok, sok njiwit, sok nendang ki mergo gemes. Lah nggih, lumrahe ngenten niku to. Kok napuk? Lah ya saking gemese ro lambemu kuwi lho nek dong kanu fragmen ketoprak kajan. Aku kedhe piye? Iya. Jane ya ora apa-apa, jane ya ora apa-apa ning saking dhek pinter le mendramatisir dadine ya penonton ki kadang kala sok katut emosi. Iya. Ngono ya Mak, iya. Nek le ayu ya ayu, nek dandan. Oh. Lah kok nek dandan? Nek ora dandan aja nyawang no. Lah napa nek wonten dandan? Delok we nek. Kok nek wah wis awake ra. Ya mergane jenengan bendina weruh ya. Oh, mergo bendina weruh kuwi. Nggih, nek arang-arang weruh ya paling ora nek. Ya arang-arang sing weruh barang aku ya nek kok ndelokke. Iya. Nek rai rak bendina weruh. Nggih. Lengen bendina weruh. Nggih. Sikil bendina weruh. Nggih. Kaya to, geger kan arang-arang weruh. Iya, kuwi ya nyatane ya geger kok. Aku nek kon brangkang rak wis kari nukokke kursi to, Nak. Wis kaya meja. Ya ning ora apa-apa ya nyatane akeh sing tresna kok. Lah iya. Ayo Tin, nembang. Ya. Napa, Pak? Iki ora njaluk-njalukan sawer-saweran lho, ora ana sawer nang kene. Mboten. Ndak kowe to. Didik-didik njaluk didik njaluk dit kok nembang njaluk dit. Iya. Lah ana kok. Ana endi? Nek pas ana. Ngene Agnes ditransfer, nggone Elisa diulungke dhewe karo Pak Wakil Bupati. Nggih. Iya. Ayo kowe nek arep golek saweran kono medun panggung ider kono. Engko besek. Ayo sinten ya sawer karo nyanyi. Iya. Ora kok njur masrahke aku. Ning kene ora ana. Wondene iki ana iki mergo ana tulisane ngisor kagem Pak Dalang. Iya. Oh, kagem Pak Dalang. Lah iki Pak Dalang nggih purun. Lah ya wong diparingi kok. Lah nggih nek tak tolak engko nyepelekke kagem Pak Dalang ora sudi ngono. Waduh dumeh. Nggih mboten ora sudi ning mbok dibagi-bagi karo anak buah ngono. Nek cukup tak dom. Ha iki mung 200 ki dido wong 10 entuk pira? Ya nggo kula tok. Wah ya aja kancane Meri. Engko nek ana sing munggah maringi dhewe ya kuwi bejamu. Nek ngene iki tak dom ndak do Meri. Ya, sinden nek ngunekke dalang iki gampang lara. Kula ta? Kandhane. Kula ora ngunekke lho, wong nyata wong muni gubuk kok mbobok. Kuwi jenenge apa nek ora budhek? Nah, kuwi jenenge ya ngunekke to ngono kuwi. Lah ngene apa jenenge? Ya budhek tak akoni. Tuli. Selip le ngrungokke selip ora perkara budhek. Ya. Nggih, selip, kupinge selip. Wis penok ra apa-apa, diterima-terimake. Sing ra trima sing ngomong. Mbah Mul. Mbah Kasan. Balik meneh. Sing ngomong kok akeh men, ya. Nggih. Bubuk ya kena wis gek omong. Ayo kok nek enggak di banting ambiar. Kuat apa piye? Heh? Kuat apa banting aku? Kuat. Ambok ping pindhone kowe nek kon banting kaya ngono kuat aku. Oh, ora kuat ya tak kuat-kuatke to ya. Terus arep ngopo nek dibanting? Ayo banting ambiar ya wis mung dibanting tok ngono. Arep ngopo-ngopo ya ora wani. Kasus malah. Mergane ngapa? Ya banting. Lingsir. Oh, mripate plorok. Wong kleru kok. Ha apa bener? Lingsem. Nah, Kok lingsir. mau kupinge saiki apane? Cangkeme. Tak akoni wae ora apa-apa. Aku ra muni lho. Ya ora muni ning arahe ndono kok. Neno. Neno. Sesawangan.
Kleru meneh. Ya sakaremu wong aku ora apal kok. Aku ki ping benerke larase. Lelampahan kang wuri ya tresna tulus nadyan ing gubuk asmara neno mangga ya yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak yo tangkung
wis arep ngenteni apa? Alhamdulillah enten sing nyawet. Endi? Niki? Oh ya syukur. Ya kuwi jenenge bejamu nang kono kuwi. Nggih, matur nuwun nggih Pak. Waos saking sinten mboten ngertos. Pokoke matur nuwun. Ya, lemah teles Gusti Allah sing bales. Nggih. Heeh. Lemah teles. Apa kuwi? Jeblok. Ya, lambene lambe elek to. Ora gelem matur nuwun kok malah ngunekke jeblok. Sing jeblok kowe kuwi. Iya. Mbak Ayu Purwalestari dipun suwun supados nyekar grajagan. Ya. Monggo diaturake. Monggo Mbak Ayu. Ya. Ayo digayengke apa kalah karo tukang duduk sumur kowe. Ya. Grajagan Banyuwangi, grajagan Banyuwangi. Iya ya, Mak. Nggih, Pak. Heeh. Kok suaramu kaya ora metu to? Napa? Kok suaramu kaya ora metu? Lah niki pun metu. Oh ya wis kok mau le muni nggih iki kok mengosi sithik ning ra ono suarane. Metu nggih, Pak. Ya wong Kemayu ki biasane sok ngono kuwi. Iya. Kemayu. Heeh. Ora usah, Bro, ora usah tok pikir sing ngunekke ming bojomu dhewe kok. Iya. Mboten napa-napa kula niku. Ah iya wis. Sajake wis ra seneng karo kowe. Ciri-cirine pripun nek mboten seneng niku? Ayo ngelokke mbok bojone dhewe kok Kemayu, aleman ngono ki. Oh. Wis ra patek seneng paling. Nggih, napa niki, Pak? Gerajakan kok. Gerajakan. Ya, bawani nganggo gelang alit ya ora apa-apa, monggo. Nggih. Ya. Mambiat mayun paman. Niki kula angsal saweran mboten? Sementara iki lho ngono. Dereng. Iki saka Piyai Klaten. Ya, Nggih. Mas Tristianto. Oh ya, wis kirim 1,5 juta. Oh ya. Nggih sinten? Nyuwun gending pepeling, Bos. Oh ya, Mbak Ika. Wah, bejane Mbak Ika iki. Ya 1,5 juta ki ning kene ana tulisane ya 200 nggo Ika. Sing 1.300.000 nggo aku. Oh iya. Lho kok akeh banget. Apa? Kok kacake adoh banget. Lah sing piye wayangan ning kene sapa? Ra ya aku to. Ika rak ning panggungku apa Ika nembang dhewe ning lapangan. Wah, kejam. Piye? Kejam. Ayo ben kowe iki nek ra dikejami ya do ngeyel. Yo. Kaget tenan lho aku, Pak. Ben pembalasan kok ya. Iya. Aku mak teratap tenan ya. Ayo Mbak Mas Kiswan ya. Jumeneng ora ning kono kok ya. Ya. Nek dikon duet karo bojone aras-arasen nek karo Ika senengi ra jamak-jamak. Iya. Ayo semangat karo bojone iki semangat. Iya. Kok menjap-menjap. Nah, sajake Sing koyo ikhlas. sing ikhlas. Senyum dong. Jegadul cangkeme. Ayo. Iya. Nyambut gawe. Piye kok meng mlirik ngono? Karep kula ku ya isih beda ngono lho, Pak. Sik beda piye? Ya mboten kalih niki terus. Bosen. Ora. Heeh. Bosen ya? Hah? Enggak. Eh. Lah karepe karo sapa? Nggih pun kalih niki sakanane lah. Ya. Saanane. Lah arep karepe karo sapa? Karo sapa karepe? Karo sliramu wae diajeng. Wis. Ngapusi. Ya wis lek duet ungkur-ungkuran ya ora apa-apa. Kira-kira ra cocok. Semangat. Ya semangat. Sinten sik? Rondo kempling. Oh nggih. Kok ketno kosong to, Pak? Kosong ya ora apa-apa prihatin.
Ya kadang-kadang iki ana apa-apane ya awak dhewe labuh budaya, Bu. Labuh budaya. Labuh budaya. Ndak seneni Pak Doyo. Yo, besok gampang, maringi sesuk nek. Kowe nek arahku Beres. beres. Yo, monggo didadoske iki panulan saka Pak Ado-ado saka anu lho. Kecamatan Mijen Kota Semarang. Wah, alhamdulillah. Mijen ki ngendi? Ya wis daerahe kono pokoke. Sak kidul Simpang 5 terus. Ngawur. Ayo ngawur. Ngawur Simpang 5 wae radong kok kowe iki. Iya, rung tau tekan Simpang 5 kok. Iya, mengerti tembange. Heeh. Yo, mangga Mas. Ndak pundi nonong ning Bayu pada tinggal pun tinggaran kita dewe ora numpak taksi dewean opo ora wedi timbang nganggur kula purun kancane ora kacau aku sing marahi kok ya ora apal kok kowe ora. Kuwale, Mikir Pak. apa nganti kleru ki? Mikir apa? Mikir apa? Mikir Kok mergo pasangane ora cocok apa piye? cocok. Jos. Iya. Pun niki Wis. Mbak, lho, kok wis do ilang? Iki sik nembang menungso apa demit ki, Mas? Ya menungso kaya. Kok barang oleh kok wis do ilang? Ya. Saiki Mbak Nadila, ya Mbak anu apa Ika, ya karo Mbak Cita, ya biayi telu, heeh. Ayo jumeneng sisan. Ya. Didobel-dobel ya Mak iya. Sing pojok kono ya urung ana sing ngadeg. Wis tenang kok tak deke kae. Iya. Rasa sangu wedang. Oh. Nggo liwat. Iya. Kaya arep mlayu-mlayu esuk. Ya, nyangking wedang ki mindah ndak nglangkai wedang. Lah iya. Wong wedone nganti wani nglangkai botol ilang. Iya. Monggo diaturake. Napa, Pak? Pepeling. Ya, pepeling. Pepeling rasa nggo bawa langsung wae. Ya, iki karo ngoyak wektu engko isih ana langgam ngimpi sing durung diaturake. Ya. Ngono ya. Heeh. Engko ndak ora rampung. Monggo. Ayo. Yo. Oh ah. Hey. Hey.
Padha